Masake disambi karo nyuci, gek ndang rampung, gek budal nyalas. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Iki ki olehku nyuci wes wingi sore. Teko ngalas, gek ndang adus, lanjut nyuci, gek saiki karin jemuri. Ya nek kabeh digarap esok, ya mestine ki ora kecekel. Mergane kan ya lagi musime garapan ngalas. Wes pirang-pirang dino aku ki nyalas. Maton pari ya lur, gek suketeke akeh ram, ya Allah nganti mblenger aku. Oleh jemuri wis rampung, gek sing gawe sayur karo sego mau ki mamaku, terus aku kur kari gawe lawuh, iki aku meh goreng teri basah. Terine digoreng tepung, ben nek digoreng ki minyake ora malih ireng. Apa ya nek goreng teri ki minyake ki malih dadi ireng karo nunggu terine mateng, iki aku meh gawe bumbu. Ceritane ikan terine ki meh tak sambeli, ben ora bosen, biasane kan mung digoreng tok. Bumbu baladone ya kaya biasane, brambang bawang lombok, terus ditambahi tomat. Lali ditambahi seasoning, rasane ya ben tambah enak. Nek wis ngono, gek dijegurne terine. Gek diwolak-walik terine ben meresep bumbune. Aja lali dirasakne, kurang opo, nek isih kurang asin ditambahi, nek wis pas langsung wae dientas. Lanjut nggawe teh ning tremos, gek digawa nyalas. Nek ning alas ngombe teh panas ngono ki lak ya suweger tenan to. Marai teges, mari semangat mbubuti sukete. Ora lali nggawa sego jangan lawuh. Gek aku mau ki yo ana adang gathot tapi ora kerikot, langsung wae tak buntel digawa sangu nyalas. Wedangan ning alas pacitane gathot karo nyawang tanduran lak yo marai ati seneng, aja lali keringe digawa.